Orang mang nyandi lu parane. Nyamen! Nyamen! Hehe! Arep nyandi lo, men! Piye jane wong iki mang? Loh, tak telepon yo ora kenek. Kok moro-moro ora kena dihubungi? Di WA yo centang 6. Ngene iki mang lho bayarisan. Ki opo sing ngatake dhuwit iki engko? Iya yo. Aku rinti sayuran. Iki lho ono. Ngene iki arep tak pangan dhewe yo ndak entek. Arep tak guang kok mubadir men. Mung pangan anak dipangan kok diguang. Ki ngene iki kok ada dol nang sapa yo. Kok bingung aku iki. Lono tak gonyo-gonyo adikku wae lak ngene iki nang Putri. Gak nanggon liyane nyame sapa ya sampe bingung lek arep atur sayur ngene iki kok koyo isin lek nanggone wong liya wis nanggone Putri lah. Lho, kok ora kenek? Alah kayak ngene iki aku wis kadung demen. Kok mes dijanji kenal wong? Apa lahirku iki ora tebon dino ya kira-kira? Kok ngasih kaya ngene panggah ora olehan jenengno dadi aku iki. Aduh, lawange kok tutup iki. Wong ning omah apa ora? Putri. Apa aku iki njaluk dijeneng abangin neh to? Lho, tenan to? Patute gek kae wong emang tak hubungi kok ora kenek moro rene. Alhamdulillah, kene wonge yo ning omah. Lawan kok ditutup ae. Ora tenan to? Lah, tenan lho, Put, ra tenan piye lho. Lho, aku nggo bakal jangan iki lho, Rene. Nggo iki barang ki mang.
Alah kok repot-repot men lo yu. Ya wis lok nunjuk nyamah kene. Iya yo. Bakal jangan ngene iki ning omah tak pangan yo ora entek. Arep tak guang ya kok mubadir men sik nak dipangan kok diguang. Alah yo eman-eman lo yu. Lek isik koyo ngene bareng iki kok guang ke. Anggur kok guwa rene mesti kepangane. Alhamdulillah dadi duit tenan kengku. Ora yu tinggeng mang ngipi apa kok Jawa men yang aku. Jan ra rugi lek duwe Mbak Ayu kaya yu tinggeng ke. Walah yu sama mang kadek gon, temen ki gawak-gawakne kaya ngono. Ki ngene iki mang pas rung ndek apa-apa blas ora ning bakul sayur. Pokoke lek ndek dulur wedok kaya sampean ki jan ra rugi. Isik nduluri banget yu beda karo sing liya. Aku iki bingung to, Put. Bingung nyapa? Yo bingung arep arisan iki ora ndek duit. Gek piye ngene iki? Yo kerja lo yu usaha. Mosok meneng ae arep oleh duit kok ngendi? Lak musim ngene iki lho, Put, kerja apa sing duite cepet? Yo karek sampean hobimu apa? Kuwi ditutokne digawe anu dimanfaatne kene iso dadi duit ngono lho yu. Kerja apa to, Put? Aku ki warah ono. Beh sampean lek njaluk warah aku kleru yu. Lek kaya aku ngene iki ndak kuat. Lah kerjaan apa lho, Put, kok ndak kuat kuwi? Sing tak maksud ki bukane ra kuat tenagane lho yu, kesehatane ngono kuwi lho. Blakakno lho, ngene iki aku penting tenan. Ya yu ngene iki timbang bingung-bingung, aku arep jelasne yo bingung ngene iki sampean penake langsung takoke nyang Mbak Ceplek. Beh, aku ki lak ruwono lho, Put, sing ndak diceluk. Wateke guweting karo aku isan wonge yo. Weh, yo aja prasangka ngono lho yu, sekne iki dijajalne. Ya wis, Put, aku ontak nyemet Ceplek ae. Ning sarehno karo dulur ya sayur kemang duit ana 50 ae. Hah? Jabang bayi. Ngono yu. Alah sik yo yu yo. Sik. Yes. Yes. Duh, apure kaya ngene aku tingehne moh. Ngene kok kon nuku 50 karo dulur dhewe kok eremen. Lehku nggungung eram. Koyo gawane Mbak Ceplek. Yo wis lek ngono. Ki gen oleh pekerjaan, kendang oleh duit. Ternyata wong ki sonasanu. Dulur tunggal sak usus kok pretungan. Iki engko lak tak gonang-gone Ceplek. Paya dadi molo. Sepeda kaya ngene angger bar nggawa kosangan-sangan ndak diumbah. Ngene iki lek tak kalahi umbah ta yo karaten.
Wih, piye kadek ngene iki? Ngene. Mami Tablik Sandang Yamin Katil solikin putri paling cantik Tinggang sok ngarep Suku aneh kocak sepanjang sore. Wong kerek ngenggoe lho. Ngene iki kelek tuku yo wujute larang Ram. Gajine pirang-pirang taun nang omahku rong mesti lek oleh. Ini kok ora gelem. Bumeni wandek kerek bumeni. Nyandi nyamin mang. Kerek nganggo kok ndak gelem resik. Panase koyo ngene. Kek nyamin barang mang nyandi lho parane. Nyamin! Nyamin! Arep nyandi lho, Men. Wong ki lek bar dolan sepeda ra syukur digletak-gletakne itu umbah ngono kuwi. Umban. Ya. Ini ki karepku lho. Ata gedolan ra tau umbah karepku 5 tahun ora tau umbah. Kene awet emang ganti ubah sosi pregrit sate. Lah didis menenge nangis nangis apa ora dem bendina kon ngumbahi. Ge sate yo larang. Ning apotik yo reneng. Ngono kuwi ki ti sabun, ti sikat sing resik. Di bare-bare ning apotik yo reneng. Karku gene awet, nek enggak tumbas sosi prengklot kok. Sing gemi to, Men. Mandek kerek ngenggoe kok. Saiki ki langka ngono kuwi ke. Ya ora langka wae ning apotik yo reneng. Lek diomongi kok jawab ae jane. Tak tutuk siungmu kono. Kok dengaran rukun karo Nyamin? Bisa berduaan karo Nyamin. Rukun mbahmu kuwi wong Nyamin kon ngumbah pedah ngene ra nggonto kuwi. Demene mandak ngenggo. Sampeyan kon ndi yu? Aku mung kome putri. Kok gek dengaren ya wis untak-untuk. Kono linggo kono. Karone wong ke ben awet enom dolan barang. Ya ngene iki mang waktune longgar, ora longgar ya ora dolan. Kurang longgar kapan-kapan nyantuk puyangan yang lapangan ngono. Anu to, Bu. Nyapa lho kok ona anu. Aku mengke konggone putri, jerek putri niki nek ana kerjaan. Ya lek kerjaan ki ngerti dhewe ning kene iki ra bono lho. Kerja apa? Tak milihmu lho. Ndak sing gajine luwih gedhi sing apa? Sing larang dodol bengi. Sekitar jam pira? Ya sekitar jam 10-an munggah lho. Aku lak ngono kok ora wani. Pilih sak juwegene urip aku iki dadi wong ora gablek. Kowe kuwi lho wong ora gablek kok blagu. Ya lek garep kamu bengi koyo ngono kuwi, aku ki paham ora kok jelas neritek. Na. Wontene garapan wong ora duwe kok malah gah rekoso. Ki oleh kok ngendi, arep duwe kok ngendi. Ngono njaluk garapan. Hei, dijaga cangkemmu nak muni. Bener aku wong ora duwe, aku cegah lek kerjaan ngono barang kuwi. Bocah nesu. Bocah nesu cah. Ya kok dodol kira ya sak payune to yu. Jadi payu lek garapan ngono kuwi. Ki apa ngerti sing tak maksud garapan apa? Paham aku wisan. Wis padha gerange kowe. Lak nang ape bos aja muni kaya ngono. Kowe nesu tanggeng. Disemantani ngono kok nesu tanggeng. Durapurmu ngeraimu kaya luwak. Ngomongne wong ngarepe sak dengah-dengah. Harga diri lho. Uang kaya luwak. Ini piye? He.
Ngono kok dadi tenanan lho, Gong. Lho. Nyamin. Hah? Potong 100. Kowe nyatu kewanen menyang aku. Bu. Aja lho, Bu. Aku rasno aja lho, Bu. Tutuk nenek nyambut gawe. Oke manggah potong 100. Ini bensin barang kok entek iki mang piye lho Nyamin mang kok ora blonjo. Wong dikon blonjo lho kok malah embuh. Jane Nyamin ki penake dige opo lho? Wis 200, wis wangi ki adol ramban. Iki kena ki bayar ceplek engko sore. Tawane nyang metonggo. Witwiu. Kok ning kono lho, Plek? Iki to noto bensin tek barang Nyamin kon blonjo mbuh. Kowe kok malah adol ramban lho, Ndeng. Lah kek sing ngatake mbayari kowe apa? Wong pengajian wis ora duwene yo karek ramban iki. Untuk kali ini gratis buat kamu. Apa rene wong? Alah mandek Nyamin tak urus Aman tenan pora kondisine. Engko wis tiba ngonang-ngonangi gilani lho. Wis to tak urus Lek jenenge rezeki ki nyatu goleki sing arep mangan. Wong ngene sak didol ramban kok nang wong tenan apa ora? Ati dol ramban lho. Ya kok gratis. Wong ki lek wis kadung keter. Apa-apa ya panggah goleki lho. Endi lho suwi men. Wis ngonae, wis mending wis resik. Saiki nyango kebonan aku ora ono degan, bayaranmu ora tak potong. Tenan, Bu. Alhamdulillah. Kambil sing endi? Yo kambil sing tengah kae, sing ngambil ijo. Kono, gek mlaku kono. Ya, Bu. Legane wong kok lek tinggi bonus. Mandak lek takon ngalih ngono kuwi engko ta yo ganggu. Iku lho, jereke ra nang wong. Mesane nasi bengok-bengok, wedhuse manak ka lho. Aman, Deng. Aman lek bengok-bengok ana kae jajal deloken. Sopo lho? Apa lho lah ora ning apa-apa ngono, Deng? Wis ta ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa, Deng. Oke, wis kadung purat. Ih, wis kadung koyo ora betah. Putri. Yo wis lakno tutupno, Mbak. Tutuk nih apa wong purat? Kayak kaya solikin dolanan opo kayak kaya asik men kayak.
Apa lagi dolananmu kuwi? Nyapa kowe iki rene? Sing undang iki lho sapa? Ora lho, Gin. Aku iki takok. Sing kok gedolanan kuwi apa? Iki jaman biyen warisane kau mbah. Dolanan iki. Ora lho, Gin. Iki apa lho, Gin? Tak delok. Ora usah ngono. Kok deloke iki angel. Piye delok? Larang. Piye lho? Aku iki delok piye? Lho. Beh, wong wis padha gerang, wong gue padha gelut. Laran, wong wis padha girang kok ora nyebut lho. Semarai. Gelut kok ora diisin lho. Lek wani aku iki lho geluten. Aku ki jar gelut. Ora gelut karo Putri Rita. Lek menang ya ora kondang, lek kalah ngisin-ngisini. Ora usah ngono. Lek itu kondang ayo maju bareng. Kupingmu diomongnya Dik, ora ngrungokne wis gerang. Kowe iki lho nisi ae. Kowe iku lho ngalih ngalih apa ora kowe? Kok lek ora ngalih lek panggah gelutan ning kono. Ngalih apa ora kowe? Wong wis padha girang kok manggah gelut telek ti delok bocah-bocahane ora isin karepe. Apa lagi kok gedolan iku, Mang? Ya kabeh wong ki duwe to ngene iki. Jajal delok entrekmu. Ya Allah. Kita tunggu suguhan lucu penuh ceria, film pendek penghibur lara, selalu baru di Sonto TV.